Ketika teman-teman ingat ini kita sudah melalui titik pengejaran yang benar-benar maksimal. Posisinya kan kambing ini pernah dibawa ke pasar dan waktu itu kita negonya max 50 juta. Di abangnya gimana lah, Mas, sebelumnya? Wah, comprenges gue. Ini sakitnya tuh di sini gue. Maksudnya posisi apa, kene iki acuan mau piye ngono lho, Pak. Numpuki ngono ceritane Iya, iki. Betul, Mas. Wanen men lho iki. Tapi apakah sampai 60? Sedikit. Punjul, swidake punjul. Iya. Wah, kejujuran sampean, Mas Haji. Amarai tap-tapan nek ngene iki carane. Wah, wedhus kok regane sakmono, padane rego sapi. Ya sapi wae nek sing luwih murah saka wedhus ngono lho. Banyak. Meskipun sapi ini gede, tapi kan cara pandang kita dan hati sing jelas nek wis seneng kira iso dibanding-banding nih lho, Mas, ya. Iya, Mas. Ada teman-teman yang merindukan bahasaku itu bahasa yang unik dan sampai apa, ngunci kemarin temen Mas apa ya itu kemarin, Mas apa ya, Mas Chan apa siapa ya kemarin, itu bahasa dengan ketika teman-teman ingat ini kita sudah melalui titik pengejaran yang benar-benar maksimal. Posisinya kan kambing ini pernah dibawa ke pasar dan waktu itu kita negonya max 50 juta. Dan kita kejar sampai kandangnya, ternyata ini kandangnya sudah berada di Yogyakarta. Tapi pemiliknya masih sama, ini Mas Haji. Banjarsari ya, Mas, ini ya? Nggih, Banjarsari. Banjarsari ya, alamatnya Banjarsari. Beliau ini punya misi di sini tuh kan rata-rata di daerah sini tuh di Banjarsari Samigaluh nih, Melu ini kan Samigaluh. Iya, Samigaluh. Kulon Progo ini masih banyak peternak kambing, tapi yang peternak kambingnya itu yang kalau kita ngomong masih biasa, banyak Iya, biasa. banyak kan yang biasa ya. Jawa, Jawa. Jawa Randu apa segala macam domba lah. Mas Haji ini punya terobosan bahwa di sini itu mau Mempopulerkan. Wah, nggak ngomong ngono kok angel. Mempopulerkan ya, mempopulerkan terkait dengan produk kambing Kaligesing ya yang sudah ada di depan kita ini. Dan nyata-nyatanya kalau Mas Haji sih sampai benar-benar jujur bahwa tukune wis sampean piro wis diomongne aku ya. Iya, Memang udah. dengan secara keuntungan yang saya pikir juga sudah tidak sedikit, tapi Mas Haji memang belum berniat untuk jual. Apa teke ya jan kurang larang kene ngenyang kali ya. Apa ya tembunge kurang akeh badine. Tapi aku demen dengan kambing ini posisi pas kita lihat kondisi di pasar. Sekarang kok ini mulai teles banget ini, jan ini lumayan. Birahinya over, Mas. Over, Over ya? banget. Tapi malah memang kalau untuk breeding ya kita lebih baik ya kayak gini, Mas Haji. Iya. Ini di sini sudah ada beberapa anakannya belum atau sudah di mana gitu anak-anaknya? Kalau anak-anaknya kalau di sini belum ada yang keluar, Mas. Belum ada yang keluar. Tapi tempat teman-teman gitu sudah Teman-teman ada? banyak. Oh, banyak. Iya. Kan sering-sering kawinan laku ya, Mas. Sampean dodolan ya ngono? Iya. Oh, jadi posisinya yang rata-rata dikawinkan entah itu doro atau babon yang kawinan dengan ini Kamandanu ya? Iya. Yang kawinan dengan Kamandanu itu rata-rata terjual Iya, gitu ya. terjual. Sampai jenengan dhewe ra duwe ning kandang. Gak ada. Cuman ninggal kawinan. Kawin-kawinan ini. Oke. Udah kawin-kawinan. Tapi ada beberapa di kandang yang masih disimpan kawinan ini. Kalau yang di sini ada. Tapi ya didol. Kalau laku ya dijual. Ya iki judule engko ya ora ndeneh ngono lho bahasane. Ini rodok susut ini, adakah metode perubahan dari pola pakan? Ada, Mas. Ini sekarang cuman full hijauan sama susu sedikit-sedikit. Oh, susunya dididik ya. Aku sempat kemarin mau ngilekne tapi ya ora penak ndak darani ngguroni ya, Mas Haji ya. Nggih, leres. Dengan ini kan waktu kita konten di pasar itu kebanyakan kayak yang sistem blender-blenderan ya, Mas Haji. Iya. Jadi kayak ada semacam kacang hijau, ada semacam jagung juga, ada apa namanya kedelai juga ya, jenengan oplos, jenengan meskipun jenengan rebus padahal waktu itu ya. Iya, heeh, saya Sudah direbus, di blender. Memang kalau kita melihat delok wedhuse mangan nyeneng nih. Nggih. Neng awak ya Nggih, lumayan hasilnya. Nyeneng nih. Karena kita lihat di pasar ini wah kaya mahkota raja lho. Maksudnya dan belegak ngono. Tapi ada gejala ya, Mas Haji ya. Iya. Ada gejala agak melet karena Menurut riset kalau kambing itu kebanyakan itu kan posisi pengendapan. Pengendapan ada efek sampingnya, kadang susah kencing. Iya, Mas. Terus kencingnya itu kayak kapur itu loh. Jadi apa, aneh putih-putih bercak-bercak itu, terus efeknya kadang juga bisa jadi melet ketleh-ketleh loh. Nah, ini sudah dirubah treatmentnya sama Mas Aji dan kita kelihatan kalau kambingnya udah mulai fit malah nek saat ini. Malah lebih sehat dibanding rawatan yang kemarin ya. Iya, lebih sehat sekarang. Oh, toh. Cuman agak kurus. Ning kan rapopo, Mas. Iya. Saiki seketika kita kurune yo nek ini normal sih, maksudnya nggak kuru banget, cuman ngedrop memang. Dibanding pas waktu kondisi lihat kita di pasar waktu itu meledak. Jan gede ngono. Ya artinya kita kan tujuannya gini toh, Mas. Seketika kambing ini posisi memang untuk breeding. Harapan kita kan Kamandanu ini ya kita ramut sesuai yang kebutuhannya untuk breeding toh, Mas Haji. Iya, Mas. Sekecuali kok memang untuk kontes giat nih ngono ndang payu larang dol ngono ya bahasa. Tapi ini tujuannya jenengan kan untuk breeding. Ini yang kita tawar 50 juta, guys. Tapi nggak tahu apakah ini juga masih konsisten minta harga seperti yang di pasar ataukah sudah mau turun ataukah sudah memang 50 juta mau dijual gitu kan. Istilahnya kita nggak tahu nanti ini bahasanya. Tapi ini nek untuk pangkal telinga itu saya sangat mengagumi Mas Haji sebenarnya. Saya tertarik dengan Kamandanu itu satu. Kalau kita belajar dari pasunge sing gede. Jadi pasunge itu gede ngono lho. Jadi tipikal kepala yang besar. Kan ada tipikal yang tetap bluwer tapi kan dasi cilik. Nah ini aku kan sudah menarik pada pasung ini sudah dari besarnya dulu sudah kelihatan nek cara wedhus iki, nek cara sapi ngono kae ya nek ndase gedhi ngono kan cara nyawang marem ngono ya. Dari sisi dagu, kalau kita berbicara dari sisi dagu iki ya favoritku lek dagu modelnya kayak gini. Jadi piye sih nek nggambleh ora, cuman dia dagunya tebel. Biasane lho ini kalau dari sejak tahun 30-an meskipun kita orang lahir, nek ciri khas kambing Kaligesing yang berdagu tebal itu biasanya nggak cempe ndas bunter iki rodok gampang. Nggih, Mas. Dibanding sing dagune tipis-tipis. Ya. Kambing ini posisi berkarakter dagu tebal, lek gombel ya karena ini masih muda ya wajar-wajar aja ya. Maksudnya seandainya ini tidak didadung jane ya nglambreh rono. Cuman ini bulune rung tukul, Mas Haji ya. Iya, Mas. Belum. Oke. Cuman perubahannya sekarang udah lumayan di sini, Mas. Di anu, bagian badannya? bulu badan terus di samping-samping ini udah. Ini semakin rewasnya jatuh. Juga udah mulai tebel juga ya? Iya. Ini sempat kemarin mengalami kerontokan kan enggak? Iya, dulu. Oh. Sekarang udah mulai yang kelihatan banget yang sini-sini, Mas. Oh, iki Ini ya. sekarang kan udah semakin. Tapi iki golek sampean polne ijoan, iki malah hulune malah ngenomi. Iya, Mas, ini udah, kan semenjak dari pasar di konten jenengan itu sampai sekarang enggak komboran enggak. Full hijauan sama susu. Ngiri to ae to malah sehat. Cara sampean dengan pakan pola seperti itu kan nggih ngegiatne posturnya men lek gedhi cara awalnya kan. Tapi ini kan sudah jadi maksimal. Untuk gedine nek saya pikir untuk pemacek ini wis gede lah berarti. Iya, Mas. Tinggal kembalikan ke treatment basic alaminya karena kan tujuannya untuk breeding loh. Lek untuk breeding itu sudah beda tujuan, sudah beda konsep, Mas. Jadi kan paham sendiri kan. Kambing untuk breeding itu rawatnya seperti apa, kambing untuk kontes itu rawatannya seperti apa lah, itu kan harus kita bedakan. Iya, Mas. Itu kan kemarin tuh sempat saya kasih jagung, kacang hijau sama itu kan sebenarnya kan saya ingin kontes ke Jogja itu, Mas. Asline. Iya, Oh. tapi kan hari Jumat Mas saya itu adik alangan jadi nggak jadi. Oh, gitu. Pas Sleman kae ya. Iya. Pas kita cerita ning pasar itu kan pas di Sleman itu rencananya mau berangkat sebenarnya. Iya. Sampean giatne, sampean maju. Tapi ngenane malah dawa lho, Mas, udah siki. Iya, sekarang alhamdulillah enggak, Mas. Sekarang udah sembuh. Sembuh. Ya itu jenengan ya kita lah sebagai pelaku peternak ini sudah bukan sekedar teori lagi. Nyata-nyatanya kita praktekkan efek sampingnya di kambing juga kalau berlebihan nggak bagus kan. Iya. Kalau meletnya seperti ini sih sekedar meletnya dia bernapas Iya, dengan bernapas. sama birahinya itu wajar. Kambing itu nek birahi kan ngelet-ngelet kayak. Iya. Lah, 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 lah. Nah, bahasannya seperti itu. Tapi untuk telinga sendiri saya seneng uratnya. Kambing ini sama sekali nggak galak ya, Mas Haji ya? Nggak. Ini nek diculne malah aku sama ndelok ning story-story ini jenengan malah numpak-numpaki jenengan Iya, ngono kae. ikut saya. Lulut, Mas, sama Nah, iya. kemana aja ikut. Iki? Iya. Walah. Mau lari-lari kemana pun ikut. Nggak pakai dadu, nggak pakai tangan. Nggak. Pokoknya ngintil ngono Iya, ya? ngintil. Ini fisiknya setiap minggunya berapa kali sampean ngopeni Kamandanu? Ini paling 2 hari sekali, 3 hari sekali saya ikut lari-lari ke sana, Mas, ke atas. Sampean pelayokne. Iya. Jenengan dia sehat, dia sehat. Iya. Oh gitu. Nanti jadinya ketika dia sehat, minumnya kuat, terus sama hijauannya mesti kuat. Nggih. Oke. Telinganya uratnya Gedohnya apik, uratnya tebel. Maksudnya kambing ini berkarakter telinga lebar dan panjang. Mas yo nek cara kita ngomong iki rodok kurange mau sing papakane kene karo kono rodok beda ya. Iya. Cuman aku ora papaan bawah itu yang Bawah. Ini loh. Iki lho, iki kan kayak gini ya. Nek sing kono kan rodok cilik sithik ya, Mas Haji ya. Meskipun hanya sekian senti, tapi ini abot banget kupinge, guys. Lah nek medang iki kok apa? Medang. Medang yo ngene iki, sit ngono. Oh. Iki ya agak medang tapi enggak begitu. Maksudnya nek sing bener-bener medang kan rodok koyo ya pedangnya bentuknya kan yo ngene, makanya ono istilah telinga kambing diarani medang ngono. Ini memang bawahnya kalau kurang papak ya, Mas ya. Sing sebelah, Iya. nek sing sebelah Kurang lebar. apik. Iya, tapi yo titahe ngono kuwi disyukuri, Mas, wong dhewe gawe kupingnya simetris rapi kanan kiri tapi nggak sing seganteng ngene ya dikeki lho. Nggih. Nah, ini kan dari sisi keseluruhan iki sing idola aku jan ndase gede iki jan. Pernah iki aku jadi teringat Ontoseno, Mas, nek ndelok ini itu jadi teringat masa mudanya Ontoseno. Cuman Ontoseno itu waktu itu memang tinggi neh, panjang neh. Kamandanu iki sik kurang dhuwur nek kita Mas. Ngomongin Ontoseno, tapi wong zaman aku sekolah wae Ontoseno wis dinyang 125 juta ya ora oleh duit yo nek zaman ajine saiki rak ya wis terlalu banyak sekali ngono lho. Tapi ini tingginya masih nambah, Mas. Kemarin terakhir belum lama ini diukur udah naik 2 cm. Sekarang 103. Sekarang sudah 103 ya. Iya. Igone, kalau kita berbicara bahasa dalam perkambingan itu igo. Igo iki aku demen. Iki lho, apa namanya? Nek igo ki igo kuwung ngono lho. Igo kuwung ki ya sing ngene iki. Terus wedhus ki ebroh. Bahasane ebroh wedhus ki digawe gedhi ki gampang. Maksudnya nek iki kuwabak wetenge wedhus ki secara otomatis kelihatan gedhi karena igone kuwung inine juga tulangane lebar. Dan ini kita harapkan nek misalnya nge breeding anak-anak ini bal tulangannya gede-gede gitu. Iya, Mas. Sampelnya sih lumayan, Mas. Yang Angger di sing sana. Angger sing do terawat apik-apik Iya. ngono ya, maksudnya tulangannya mesti ketok bongsor-bongsor dawa-dawa kae. Ekoran. Ekoran ya edan lek iki, buntutane ya gedhi temenan lho iki kae. Pangkalnya juga kayak gini. Meskipun setiap kambing itu kayak kita ngomong sempurna ora ono. Iya. Tapi dari sekian parameter itu ketika kita berbicara ya paling ora sing 80% mendekati nek dhewe tuku barang kan seneng to, Mas. Nggih. Ketika ini 90-80% itu sudah nyantol ki wedhus ki kan angel nek misalnya kok dilihat dari satu sisi tok iki sik kurang iki kurang kuwi, tapi lek sak gradagan disawang gantengnya kan iso. Nggih. Ngono lho, dalam bahasanya kambing ini misal masih progres seandainya lho iki cara seandainya ini rewose kota teki mbiyen kae wis bayi yo wis dadine kaya apa wedhus iki. Ini seminggunya terporsir ngawinnya atau gimana? Iya, Mas, kemarin sempat banyak teman-teman yang datang. Seminggu sampai 4 kali. Buluh? Seminggu sampai 4 kali? Iya. Ini bertarif nggak? Nek misal ada teman-teman yang pengen ngawin kene bertarif nggak? Saya sih sebenarnya nggak pasang tarif, Mas. Cuman seikhlasnya mawon. Seikhlasnya. Bantu ngrumat susu lah ini. Iya. Maksudnya gawe perawatan. Nggih, gawe Bahasanya nek perawatan. kita ngomong biaya kawin saru ya, Mas Haji ya. Nggih. Karena mosok kambing diprostitusikan kan. Jadi posisinya tanginu, tanginu. Jadi posisinya kalau kita berbicaranya ini hanya untuk biaya perawatan gitu ya. Karena dari sisi kesehatan si jantan itu memang ekstrim lebih 10 kali lipatnya betina, Mas Haji. Iya, Mas, lebih susah lah, Mas, sebenarnya. Le ngopeni luwih angel terus carane le ya tingkat resikonya itu kadang-kadang tidak sebanding lah. Kalau kita berbicara beli kambing ini misal 50 juta, semua juga punya resiko ya, Mas Haji. Nggih. Bahkan yang sampai ratusan juta juga tentunya semua punya resiko. Dalam arti kambing ini memang sudah real. Aku yo ora settingan lho, ngapain sih settingan wong aku ngenyang nang pasar iki memang nyatane, Mas Haji ya. Nggih, harus, Mas. Itu nek misalnya Mas Haji memang berkenan kemarin itu dikasih ke kita ya kita ya carane udah sih ya ora digorene. Malah justru nang pasar kan wis cedek. Wah, jebolannya itu ternyata itu dari pasar ke sini itu sangat jauh loh, Mas. Lumayan, Mas. Lalu ya cedek saka pasar duntalke kandangku tuh waktu gajane. Di sini tuh ya lumayan adoh ya wong kita tuh hampir kenteng kok ya ini. Iya, hampir kenteng. Banjarsari, Banjarsari. Banjarsari, Kulon Progo. Sami Galuk, mbuh RT RW ini piro, Mas? RT 35. Wih. Iki kan Balong, Banjarsari, Kami Galuh. Kulon Balong melune Balong. Tapi benar-benar kambing-kambing yang fenomenal dan kambing-kambing yang punya kualitas baik itu kadang teman-teman nek tak tanya cok nyeleneh ling anu. Kuwi lah kondi kon dangkel pring nyatane kalau kameramu kearahkan ke situ, Gun. Iya dangkel bambu tenan iki. Dadi ini populasinya ini wedhus apik iki anane nang dangkel pring. Dan saya mungkin sampai hari ini belum berubah pikiran ya. Ketika memang kambing ini Mas Aji masih ada keinginan atau apa ya, kita seminggu 2 minggu cek kesehatan, carane wong kanca dhewe, cedek dhewe ya. Jadi posisi kita kan mantau ulang iki Mas Aji jale kaya apa sih Kamandanu saiki, setelah kan kita terakhir kita lihat di pasar. Kaya apa? Sebelumnya juga belum pernah. Aku pernah lihat itu pas waktu di Wonogiri dulu kayak enggak salah. Ya, nani Mas Nganu itu Kembu. Itu kemarin aku ditawari juga sama Mas Kembu, tapi aku urung tertarik karena posisinya ya urung srek ngono wae lah. Tapi lah ini ya memang rada jengglong wetenge. Cuman ketika ini kambing posisi aku lebih demen, lebih setuju, maksudnya ke malah ijoane sing Dikuat ya. Sing dikuati. Karena tujuannya kan ya kita berpikirnya jenenge kewan kan karepe jangka panjang to, Mas. Iya, Mas. Nek umpama diopeni iki ya dawa umure kasarane, karena ya kita tidak bisa menentukan masalah itu, wong kuwi urusane ya sing kuwasa kok. Tapi paling ndak nek misalnya iso dawa umure kan dia bisa memberikan keturunan tentunya yang tidak sedikit juga. Nek saiklase itu caranya rata-rata kawinan ini saiklase iki piro to, Mas Haji? Ya wong ki rata-rata kan ya tapi ya saru juga ya nek diomongne wong kae ngenai sakmene sakmene ya. Pukul rata-rata aja. Ya, maksudnya apakah umumnya itu 1 juta atau 2 juta atau 3 juta, itu kan mesti teman-teman itu karena gini, Mas, bener bahasa seikhlasnya ya. Tapi kadang-kadang temen sing pengen ngawin ki jadi ragu-ragu. Tuas engko bahasa saikhlas iki piro, engko tuas tak kei 500 ra penak ngono lho. Lek misale kok tak kei 1 juta kok ya iki mepet, anggarane kan ngono bahasane itu. Jadi saikhlasnya untuk ngerawat itu kan sebenarnya ono nominale. Cuman ya Mas Haji ora cerita banget. Jadi anu guys, tidak berubah nek dari sisi gantengnya si Kamandanu. Ini nek sekarang usianya berapa, Mas? Sekarang 29 bulan. Hampir 30 bulan ya. Iya. Di coro coro engko 36 bulannya berarti 3 tahun ya. Iya. Oke. Terakhir penawaran berapa, Mas? Setelah saya di pasar itu dengan kondisi kita memberanikan diri dengan harga 50 itu, ada nggak orang di belakang saya yang nerombol nawar? Ada. Enek. Ada. Aduh, iki sanu iki kene ming nganu iki. Sanu apa natari sanu. Ada, Mas, ada yang sekitar sampai sekarang tuh sekitar 2 mingguan yang lalu ada orang ke sini. 2 minggu yang lalu ada orang ke sini. Iya. Ngeliat ini. Iya, mantau ini. Terus ngarani regone. Udah, ada. Nggih, nggih. Iya, Mas Haji. Iya. Aduh. Piro ki anu ngarani iki? Ya di atasnya jenengan lah, Mas, sebenarnya. Wah, aja mrenges gue. Iki sakitnya tuh di sini gue. Maksudnya posisi apa kene iki acuan mau piye ngono lho, Mas. Padahal waktu sebelum sebelum kita ketemu di pasar ada nggak yang nawar segitu? Sebenarnya ada, Mas. Ada. Ada. Cuman kan cuman lewat WA, cuman Nggak video. serius lah Ya. bahasannya, nggak Ya. serius ngono ya. Belum tahu serius apa enggaknya kan belum tahu, cuman nawar kan gitu. Heeh, maksudnya nek umpama cok tari bahasan iki tak kayak nyoh ngono kuwi ya mbuh Iya, kinaruane. belum tahu, Mas, ya. belum tahu. Tapi kalau kan di pasar itu kasusnya kan kita benar-benar omong-omongan, wong maksudnya orang yang sekedar WA loh, kita depan-depan kayak gini kan. Betul, Mas. Oh, berarti setelah saya nawar di pasar terus selang berapa hari, berapa minggu, berapa bulan Ada. terus oh alah, numpuki ngono ceritane Iya, iki. betul, Mas. Kuanen men lho iki. Nggih, Mbah, ajeng tindak wonten Klaten niku, Mbah. Nggih. Weh, oh. Nyater mangke berarti. Mobil. Oh, nggih, nderekke, Mbah, atos-atos. Iki kae tak. Sangoni porong, Pak. Heeh, wis durung. Terima kasih ya, Pak. Ning golek rokok lho. Ning kono. Gitu. Tapi apakah sampai 60? Lebih dikit. Punjul, swidake punjul. Iya. Wah, kejujuran sampean Mas Haji. Amarai tap-tapan nek ngene iki carane iki. Kita nawar ini 50 dan posisi sudah ada yang nge-up. Iya. Nrundul nang mburine. Ana engko WA aku ora ya sing kira-kira nyang ya. Nah, ini posisi sudah 60 lebih. Iya. Tapi belum sampai 65. Sebenarnya malah di atasnya dikit, Mas. Wow. Terus akhirnya saya cuman udah ngenet di bawahnya, Mas, di bawah 100 sekarang. Oh, tapi jenengan sudah Kasih harga netnya. Udah. Dulu kan mintanya 100. Iya. Aku iseng-iseng guyon tapi nek 50 yang kan wani gitu Iya. ya. Terus ini seketika barang ini 70 jutane gari kurang titik ngono. Sampean berarti ada angka medun. Iya. Piro medune? Kowe aja guyu-guyu groyok kamerane lho. Kamerane geter-geter kowe. Sampean ngenetnya berapa ini? 85. Oh 85. Artinya dari 100 sudah turun 15 juta. Ini. Ya menarik sih. Ya kambing itu yang patut dihargai mahal, yang memang harganya bahkan sampai 50, 60, 70 ini bukan hoax dan ini ternyata memang kalau kita ke testimoni wong peternak itu rame siji loro ya Mas Haji ya. Nggih. Tidak, peternak itu tidak cuma 1 2 dan peternak itu juga tidak hanya batasannya di Kaligesing atau Kulon Progo, tapi nyatanya kan juga di Jawa Timur banyak, di Jawa Barat banyak. Yang membutuhkan kambing-kambing skalanya yang seni itu juga nggak sedikit ya. Nggih. Wong nyatanya dari kita kecil mungkin kita kan dulu satu kelurahan. Nggih. Sampai saat ini yang namanya ajine duit nek biyen iki 400.000 wis kaya ibarat saiki 40 juta, zaman dulu pun harga kambing 400.000 juga udah banyak loh. Nggih. Bapakku juga tahu ngingu payu semono. Nah, karena kurs rupiahnya nggak tahu kenapa, jadi sekarang saya pikir 200 juta itu kok kayaknya nek gitu kudus ora patek pengaji ngono pikirku. Ah, mulai sitok lho, wayahe kudune rong truk kok. Ya mulai sitok. Ya itu memang nyatane ya. Dimana kita harus membedakan kambing yang lakunya bisa mahal dan tidak, yang sedang atau yang murah itu kan dari kita lihat wae jane wis. Nggih. Wis ketok ya, kalau kita berbicara dalam masalah unsur seni, di seninya itu entah itu di tanaman, entah itu di ternak. Iya. Pangga wong iki lek cara ngomong wong kuwi nyeni, nek wong nyawang kae kok nyeni men sing dilokne nyenine apane mungkin ya. Ya ayune apa rambute jrabang, apa ya rambute dawa, apa irunge mancung, apa kok alise blalak lah itu kan termasuk kayak kambing juga kita berbicaranya, oh ini telinganya panjang, lentur, gedoe apik, tebel, oh pasunge gedhi, janggut, motone sipit. Nah, ini kan yang namanya kita berani bicara ini seni kan ngono ya. Ya meskipun dengan segede ini kambing yang segede ini pun banyak ya Mas Haji ya. Nggih. Sing korbanan tahun ini loh. Iya. Tapi nek cerita ngomong misalnya ndase ya mek ngono, kupinge ya mek ngono, artinya seninya kan di bawahnya ini. Iya. Ya kuwi sing patut regane ora patek larang ngono lho, guys. Kalau takaran postur gede banyak cara wong iki gede dhuwur ya ora sithik ngono lho. Tapi sing nyeni karo sing ora ya iso dibedakne, termasuk juga hewan. Jadi seolah-olah jangan kita membandingkan begini. Wah, wedhus kok regane sakmono padane rego sapi. Ya sapi wae nek sing luwih murah saka wedhus ngono lho. Banyak. Meskipun sapine gede tapi kan cara pandang kita dan hati sing jelas nek wis seneng kira iso dibanding-bandingne lho Mas ya. Iya Mas, kalau udah hati udah seneng udah. Iya, Nggak nek bisa wis seneng iki, dibanding-bandingkan. aku senenge wedhus kok dipadakne liyane kan ngono lho. Kayak pencinta burung, aku juga pencinta burung. Murai batu yang harga ratusan juta lek dipikir ora gedene sak kupinge wedhus iki. Nggih. Wong karo buntute iki tok ae ora enek lho murai batu iki. Tapi saya seneng Mas. Nggih. Dan saya koleksi di rumah juga saya ternak kan ngono lho. Nah, makanya ini ketika jenengan 85 ya bagi orang yang seneng dan bagi orang yang bisa mengamati, mencermati sebenarnya tidak mahal. Tapi bagi wong sing seneng. Bagi wong sing Nek bagi sing ora seneng akhirnya judulnya kok banding-bandingke. Ora ilok banding-bandingke apa jenenge kuasane Gusti. Nggih. Istilahnya ini Mas Haji hari ini ngenetkan dengan harga 85. Ki dari titik keseriusan siapa saja ya nek misal. Berarti nek misalnya kok 85 juta ya tetep didol sampean ya. Iya. Udah kemarin udah bilang gitu sih Mas sama orang. Oh, wis apa carane wis kadung unine ya. Iya. Nek dengan angka 80 juta bisa dijual, tapi seketika penawaran 70 kurang sendiri memang masih belum di. Iya. Oke, guys. Iki lho sing menarik. Aku lebih ke testimoni, jadi kita untuk kependewasaannya adalah bagaimana ketika kita menilai, bagaimana kita mengamati sebuah ciptaan ini loh, seekor ciptaan ini loh yang ternyata ini kenapa 85 juta ya kita patut apresiasi karena sisi kualitasnya. Sisi kualitasnya memang yo. Ya ini jane cara umpama saiki nggo cara rembugan nang mburi lho Mas Haji. Nggih. Aja ngomong kancane cara 50 juta aku cek wani jane. Cara ngomong kancane. Iki. Dan real. Maksudnya dengan kondisi mbuh piye engko carane mikir le bayar tapi Dengan kondisi ini seketika dulu tuh baleni rembuk ning pasar kae ya masih ada spare kandang kita yang kosong satu ruang, guys. Cuak. Ya kan? Jadi kondisinya apa, kemarin kita ngambil yang anak Teki ya sama anak Gandewa itu kan ya memang sebelum segede ini, Mas Haji. Lagi poel dua pasang, padahal kupingnya ya medar. Tapi aku secara keseluruhan seneng ngono. Dadi wis ora iso dicacat ning kupinge. Ambo kupinge medar pun aku satu wis delok anakane, kedua juga wis lihat apa, kerandai cethok aku kabeh. Wis mantep ngono ae. Sebenarnya cara wong ra seneng didol ning pasar paling 10 juta. 15 juta. Tapi kenapa saya berani 25 juta ya karena saya sudah melihat bukti. Jadi orang mek sekedar kilo videonya anaknya ndak. Jadi di situ sudah ada beberapa buah dari berbagai macam varian dikawinke metune oh rata-rata kayak gitu. Akhirnya jadi ini wani. Iki sing pertanyaane, aku rada kuanen iki, anake detailnya aku rung patek akeh weruh ya gitu. Tapi paling tidak kita ndelok kondisinya kayak gini. Ini cuman iki teracak-teracake rada kurang sering motong apa piye sih, Mas Haji? Iya, Mas, ini belum saya potong lagi. Iki sing rada mburi iki rada ngolongi sik jero ya toh. Iya. Sik ngarep iki sik jaba. Iya. Eman-eman ku lek teracake kurang kepu. Tapi ngawinnya pinter. Wah, luar biasa, Mas, kalau ngawinnya. Kok sing duwe Mas? Oh, kan yang punya belum nikah, Mas. Oh, tak kira. Sampean ki rong bojo to? Dereng. Oh, gek kapan repe bojo lah? Dereng ngertos, Mas. Iki payu 5 nggo bojo. Nggih bojo ya. Wah iya ya. Nurahne, Mas. Tapi wis pandangane enek apa urung? Ora wedhuse ae bojokne terus iki. Oke, menarik, guys. Ini sebenarnya nek bisa gemuknya gemuk karena full hijauan aku lebih tertarik lagi, Mas. Cuman ini proses iki rodok dawa neh. Prosesnya, Mas, paling kan sekitar 3 sampai 4 bulan baru kelihatan, Mas. Kuwi kayak kelihatan loh. Iya, baru kelihatan kembali. Wong sekarang gini, ketika kita memelihara hewan, itu kan ada banyak varian pakan yang untuk memacu sebagai penggemukannya ya. Iya, Mas. Endingnya adalah seketika, nek misal kita sifatnya konsumtif, nggak apa-apa, Mas, kita pakai pakan-pakan yang itu kan baru dibeli ya. Oke. Tapi lek kondisi kita memang diarah untuk jangka panjang, untuk umur jangka panjang ya kita lebih bikin, meskipun kalau hijauan full itu kan untuk gemuknya pelan. Iya, pelan, Mas. Cuman kan Lama. Vitalitasnya sama kondisi fitnya kan kambing ini posisi top perform gitu. Ini Oke. sekarang saya mencobanya itu, Mas, cuman full hijauan sama ya susu skim lah. Oh, susu skim. Ngedotnya kan. Ngedotnya cuman susu biasa. Urung sir sampean ombeni banyu kali ngono ya. Apa banyu sumur ngono iki maksudnya. Ijek susu berarti ini. Terus susu, Mas. Oke guys, menarik konten yang satu ini lebih banyak ke kita ke testimoni dan tentunya kita berbagi pengalaman bahwa ngerawat kambing itu tidak serta-merta apa itu statement yang pernah kita dengar yang itu selalu dibenarkan ya. Iya, Mas. Ternyata tetap ada juga sisi kelemahan, bukan kita kok melemahkan sebelah pihak enggak, tapi ini lebih baik kita arahnya ke teman-teman semua. Jadi jangan sampai terjadi ataupun terulang yang bahkan tidak. Iya, Mas. Ah, ngono lho maksudku ngono. Tadi Mas Aji sudah punya pengalaman di mana sekarang memberhentikan jenis pakan yang waktu itu dikonsumsikan lebih cenderung ke arah balik malah ke Iya, Mas, tradisional. semenjak ketemu jenengan terus jenengan bilang itu, saya berhenti, Mas. Ya kan langsung bisa dibuktikan ya ternyata oh ini sisi minusnya kayak gini kayak gini. Seketika sudah dikasih full hijauan kan berajage, Mas. Luar biasa tapi, Mas. Luar biasa kan. Luar Wedhus ki biasa. dadi ora lenda-lendu. Dadi ora wedok wot ngono langsung apa perlune gitu kan. Harapannya kita kan untuk pengembang biakan. Iya, Mas. Gitu. Ora ono salah iki digemangat kontes, Mas. Cuman kita jangan terlalu berambisi karena harus juara atau apa, jadi nanti maksa nang rawatan kan nggak usah ya. Jadi karena yang namanya kontes itu adalah hasil breeding ataupun hasil perawatan yang apa yang kita bisa. Gitu aja. Insya Allah minggu ikut, Mas. Minggu ke Walaupun tapi cuman ikut yang di Kulon Progo aja. Oh iya, yang ngopi bareng. Ya Iya. juara kok, kancane ra uman. Insya Allah mau teman-teman sih, Mas, yang anu suruh ikut terus. Ya. Kelas A ya? Iya. Musuhnya Suro barangnya berarti. Ini kan gini, Mas, kemarin tuh giginya yang cempe yang satu itu, Mas, kecantol di pohon itu jeruk itu, Mas. Tapi cuman patah. Oh, Kalau nek bekas cek, nek bekas cek. Kalau yang sebelah ini untuk cempe kan masih, tuh gigi cempenya kan masih. Oh, ini kan tiga pasang. Heeh, nah ini patah itu. Sik. Itu udah Oh, mau tumbuh ya sekarang. Ah, nek wis A, Mas. Jadi ini sudah tumbuh. Artinya giginya saya simpen Mas. Soalnya pas patahnya kan berdarah. Terus saya ambil giginya. Sampean malah leh pusaka iki. Ada di dompet Mas. Merai sugih gitu. Tapi yang sebelah kan belum. Jadi seketika nah ini misalnya nanti ada teman-teman yang minat dengan angka 85 ya boleh dijual, tapi ketika belum sampai 85 cek gawe breeding gitu ya. Iya, buat breeding. Atau lebih cenderung ke jenengan nanti menyiapkan materi-materi doro utawa babon kawin karo iki cetha dol metengan ngono ya. Iya. Cara gini wong siji ngenai sejuta umpama badhe sejuta. 80 babon wis payu 80 juta lho padha. Mungkin Mas, ibaratnya beli indukan apa dorowan yang kawin ini kan cari untung 500, 750 kan bisa Mas. Ya saya barang ya cepet loh Mas. Maksudnya nek kita keuntungan 1 juta kita fair play aja. Itu sudah sesuai banget karena kan diisi iki iya, ngono lho. Diisi ini. Ya, belum lagi operasional, transport segala macam ya. Akhirnya judul resik 500 ya wajar lah. Iya. Gitu. Oke, Mas Haji, terima kasih untuk konten yang satu ini dan kita tentunya akan lanjut. Kita tayangkan besok pagi. Itu dengan konten-konten yang seperti apa dagangannya Mas Haji. Kita mengeksklusifkan ini lebih biar teman-teman lebih bisa menikmati seperti apa teman-teman sekarang. Ya, kita akan satu konten lagi dan kita akan tayangkan besok siang tentunya dengan materi dagangannya Mas Haji. Sekian, sampai jumpa di next video. Salam lestari peternak Indonesia, selamat siang dan matur.